Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bos, lah jadi. Nggak jadi. Iki ceritane aku mendem ajak cacah tajak mergawe bos ben gak padha lenga-lengo ning omah. Iki pakai kegiatan. Kalau lak disi iki engko lho. Pakai kegiatan ngumpulno WT lo. Neng ndi? Jamu iki. Lah ready to? Salen ya. Wis paham ngono salen langsung salen. Ya aku dene tim ki ya aja ngomongi to. Ya aku ora tau diomong. Lho. Sapa sing ngomongi? Omongane kok kadal. Omong iki Amacul ki perkara aku gering. lho lho. Ora teko. Lah iya ngono kuwi jajal. Malah iki keceleng ngono lho. Wis kok. Cel. Kuwi arek endi to? Mana ya apa? Mana cit? Kurungan kene manut cit yo anu to kosok. Sake. Sing jalake kuwi kaya kono, lah cite kono. Eta pamit gak coba. Kamu ini piye to, Kak? Waduh. Monggo sok. Kalau dunya dikendoni. Kurungan bulan tak sedeng ngeno. Ini. Bolongan anu amin iki. Ayo manuk. Nah, iki bos jadi aku ceritane kayak kegiatan cacah tajak apa? Tajak ngewangi lumpono WT lo, ben gak padha lenga-lengo ning omah. Oh, laring soalnya kurungan. Badro ta pamu. Ayo mo. Wis gak pamit. Ayo mau, Dri. Wis. Ayo mau. Aja mau, saya mau. Ayo mau. Ngomong-ngomong. Dulu ta. Kayak ada beban belas lho kayak. Dek beban kondi orang duwe kurungan yang ngerek njipuk. Terus kita kan iki. Dulu ta kayak sadar dek kene gak klejingan ta sadar pakane iki. Yo. Yo foto lagi. Pokoknya gunung apa? Gunung Pandan ta, Basang. Kene to. Saiki sik piye to? Repot, Dre. Repot kira repot nyanggo gunung. Wis antar biar digone mbahon. Lah ora kok. Oh, ini baru senteran. Yo sentre wae. Eh. Lah sing mlaku iki, Lah motorku ning ndi to, Yu? motormu ning ndi? Bersihan omah. Heh? Bersihan omah. Lah motormu ning ndi sing mbok gulung mbok tempat? Terus apane? Saran, Mbah. Mlaku piye? Mlaku bareng. Lah Lah nek motor sita dimotimo papat. Doe lho. Lah piye to? Lah doe kok. Iki pindah digegekno kopi yo. Apa? Lho. Lah masa ora pokok ngombe banyu putih tok ya iku banget lho, ngene enggak? Mbah. Pantes sih. Heh? Mbah nang ndi medurane, Cok. Kono ro to iki. Wis liwatane mendino. Iki piye to? Wah, glimbang kok gendran iki lho. Kok gluguke ya ngono iki. Mangane glimbung. Tetap. Pelem. Itu gorengan, Mbak. Bentuke tewel. Pedang lho penting kopi. Kopi iki nyegera cangkem. Ya ini mau nangis gedang goreng ngertah itu. Ndang ta apa? Kok anune. Apa? Yen digene mi kok kono ben sak kentol-kentol lho mine kok suwen. Dia mang sik aku. Gak jowo. Padha. Real. Celana gak jo kabeh. Ngomong lumpono sak akeh. Lumpono apa? Telo mbone tak telone tak kerepi. Ya to. Ya. Muga-muga ben iso. Itu truk Iya. anane. Truk lho sapa iso nyoper. Iya celane dhewe. Iki tajang lumpono WT iki ndaye dikelumpukno. Ya godhonge. Godhong kok ya dikelumpukno. Pak dhewe. Pak dhewe. Godhong pokoke engko wis ora oleh kena di anu wong, senggol wong. Terus singgol gak dipek. Ya nek disenggol mah baru kita ajar tempat baru kita polisikan minta. Maksud senggol tok ora dipek. Godhong
wit ya toh. Telone ya ora oleh Nek dipek. telone ben digawa. Wis dijol duwe ya. Telo engko awake dhewe ngurus penting godhong karo wit. Heeh. Godhong iki lha mbok wis to rong truk ra apa-apa. Engko nek enek kira-kira rong truk engko dicelokno truk. Tapi engko awake dhewe godhong mbutono ki wis arep musim udan engko sampeyan ngarit wis ra ning dong telo. Ya toh. Ya. Engko nek ning dong telo engko awake dhewe sayem ngiwae mergawe wis los. Wis ora mikir dus lesu. Nah, dadi wis apa jenenge? Piye, Jan? Wis apa ki? Siap-siap budal. Siap-siap budal, Bos. Esuk lho sik ngantuk moto sing riyip. Iki lho, moro lho, suka gue dari kamar kayak. Jancuk, sopo neh? Iya. Iya dah. Kak wis demeng nang aku jam piro? Menamu wis 9:30 toh. Pas 10 aku jam 9 gak turu lho. Pas 10 digugahne. Kowe Jancuk. ibadah itu lagi turu. Ugal-ugalan ning jero omah iki. Omonganmu lho. Ketek lho rek iki bae. Kene bengap. Yo, Iki lho api. yo. Ate yo cik katok kok. Kalau ngapok gitu. Kang apa? Kalau Mas. Oh sapa wit? Aja temake wi, aja. Temake aja. Wah, kalau dolanane wae. Dolanan matamu. Kalau ngelayang lho. Ora ki piye sudah budal ora to? Lah iya. Jumek ya pengantene ben Ya karo aku toh. Mau aku bose kok. bos jadi acak kita ajak ngomong wit telo bos. Mulai yo. Iya. Ben dhewe. Ngantuk turune kan. Turune sak menit-menit. Lah mulai malah tak bong bayangmu tak Nah, arani kok. Ora turu omah ya. Jat ora turu. Ngono iki piye sebudal apa? Ngger lengal ngono kene. Pokur cukup ini tak. Budal. Budal ya. Dah bos. Teklat ora kah? Ya wene iso manggane ning kono to. Iki piye to gak peka iki piye to iso gak peka. Ora backlight. Ora backlight ki lho. Jan wong Ora tak jarak kok. video ki kulino delok videone ngono lho. Iki sak delok. Kameramen malah karo ngeti video ngene. Iya kita ingeti lah, tak ingeti ngene to. Terus kali enek pergerakan opo sret jiko gak opo sret jiko gak malah malah toncong wae madhep rono. Kupu kan jiko apik. Iya ya tol. Dimarahi terus ki piye to. Calon YouTuber Kenang rejo ya. andalan kok malah to yo. Malah busuk lho jere. Leraimu. Sok lho lek. Pawancal dasmu kok mah. Mandok jerene. Wirata mandok. Yo ben. Randok ben. Wong kudune Nah, nih. jadi iki nek kupune lewat. Set jika sinematik piye set. Saja. Ora udan apa to? Amin. Dana terus. Jangan penak ada panas. Leser. Omonganmu ora panas kowe uga budal to. Mundur. Sik tau budal ki sik ngenteni wedang lho, wedang jadi godhog lho. Wedang to. Banyu, Roti. roti. Dan goreng. Nanti tak gedangnya wis disinggahno nanti gedang. Alah man rasa doy. Gedang wis disinggahno jajan disinggahno. Aku lho ngicipi gedang lho jajal ngicipi. Lah, rung cipu apa? Kowe iki ngicipi nongko lho. Ngontak lho wae bagamu. Cangkemmu. Ketenang aku mah. Ngene iki dene awake dhewe iki nang toto-toto. Lha kaya arep ning ndi wi? Nyumbang. Jagong iki piye to? Yo ben to. Masak layat ngono lho mare. Gentol ki ben ra ireng. Mata juga kan gelayat lho. Ngono kan kesalahan. Ki aku yo pakai pelindung kan. Pelindung alam apa pelindung apa to kok nggih pelindung lho masane kaya Dagangan ya. Dagangan ya itu. Dagangan. Dagangan kaya wis kasep basa warga. Yo gaji pelindung wis dagangan Betul, betul, kabeh. Dolol ora payu. Dolol siapa ayu. Tangantol. Bener. Sak paket temen. Sak paket karo anake to.
Iki berhubung apa sih nunggu kopi, Bontot. bontot, gawe sik nyantai sik. Jadi iki Yo meh HP budal. meh arep budal cuma urung budal. Pas sing ngenteni kopi. Dari kopi Banyu. bos. Dah oleh sit. Suwi men to. Jadi kalau bos ki kontennya tak akhirnya pakai ini pokoknya sekian dan terima kasih ikuti terus YouTubeku bos videoku. Jadi ditunggu vlog berikutnya pas posisi Tangan ning ngene. neng bon. Aku tanganmu tok lho. Aku nah tan ngene posisi neng bon. Bangun ya. Bangun ngene to, bangun. Ngene tangane ki mbiyen. Ngene iki, Pak. kebacok. Piye Pak tangane piye, Mamun? Tangan ngene ta kewang. Kan mbiyen tangane ki mbiyen kebacok, dadi urate ki putus, jadi gak iso anu. Ya terus tangane utal ngono. Di ngono bos, pokoknya konten sing berikutnya ditunggu konten nang bon bos. Konten akhir apa kene pokoknya sekian dan terima kasih ikuti terus video berikutnya. Jadi salam asoy. Salam sempak teles. Salam kompak anti lemas padi Quran tangguh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.